Min. Kamu yang melayu kok jalur jalan tidak. Senang apa nak tolong apa ni cek alam tolong ayam. Tolong ayam. Senang apa tapi? Senang betul. Muda untuk senang. Kamu yang melayu. Kak petung belotong ni kan? Belotong gulek pelatih. Siapa ki? Penyanyi siapa ini? Sehingga rencana kan, nah? Rencana kita sepil karena didik gembeng barang. Lah ya jajal se. Jembelum ya, kita sepilan jembel me Depi. Iya iya. Piye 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 piye. Mainnya berair rot. Berair. Berair. Piye piye teksturnya biasa. Kagum tuh. Masih agak dingin aku merasa tapi saya merasa no pulen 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 ya pulen ya anget bengi saya ya wah ayo munyir munyir rot saya belum happy ya anget masa anget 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 ya anget kok sih ngono neh tapi anget ada uji anget sih ya anget ya ngono ya nak panas malah gak enak. Kopi gunung. Emang malah nyangat angin ini. Mana ya? Sebelum bos. Yang kemarin ki apa iki? Arab di kongkon nyepil jemblem Devi lah iki diborong iki. 50 biji ya Devi iki mau piro? 50 biji bos. Ki nunggu 50.000 ya. 50.000 kan jire Devi 1 biji 1.000, 1.000. Ki cek nunggu blotong, blotong iki golek pladen atur-atur. Terus gembenge nang ndi gembeng? Gembeng nusul Rosi. Blotong bos iki. Kasih Pak Ibu. Ya mulai engko jere pesawate tekone Juanda jam 09.00 ngono mangane iki mau wis budal. Mbok tero ya, Duk? Ya. Lah kok ya suwi lho ki ngenteni gembeng mulai. Ya bukan kak ngenteni gembeng, gembeng gak iso. Terus ganti cacahe. Kesek. Kamu kayak berjajal buat dibuka sih, nggak penat sih pernah. Tak penat lagi lo, metu deler. Nih gak penat, gak metu. Nih tak penat kilo deler. Wes kiwe. Kayak kayak no, gembeng nangunu. Penat sih nggak perasaan. Kurang pengalaman nih ini ki. Nah kayak ganggu perasaan suwi metu nih anu nih. Lo nih. Uyu. Iki nggak bakul apa wae nggak wes wes marut kambil ping piro. Oke karena cuacanya hujan. Pambil loro sedino. Loro ya. Loro kak. Kurang buka. Sik, aku ra ndunggu rasane wis empuk kan. Empuk ya, Dep. Anu, telone kan kadang ngono kan enak. Tergantung telone ya. Nek jarak kan kok mental-mental nang untung. Tergantung telone, telone iki. Nah, nah apa iki telo rambat dadine apa ngono ke? Timus. Timus, gak kena ge jemblem ya. Timus beda to, timus kan kena isine. Kena kuahe sing sing berair. Misal dikeki. Gak iso montrot, yo ra menak to. Eksperimen to, Dep. Seret. Ajur to. Seret, tambah seret, beda ya. Kalau saya malah enak sing seret to, biasane iki. Iki iki telo pohong, anu telo kaspe. Telo pohon, telo pohon. Piye? Timus ngono ke? Dikeki tepung. Kayak tepung ya. Di pas timus pas gorenge ngono pas gorenge. Dadi ini di kanthi. Dadi kan kanthi. Tambrodol. Kalau nggawa kresek ya? Yo les ki, les nggawa gak apa-apa iki. Soale arep tak review iki kanca-kanca kan gak teko to gak enak. Lah iki gak gak masalah mbok gowo. Sing penting kok tak duiti, bos. Dimakan. Satu. Kowe masak gede lho, gak sine jemblem e Devi. Jemblem ya. Seneng kok. Mungkuk. Mungkuk bos jemblem e Devi. Dan piye, Bud? Mbak penet to cek berair gak? Alah lah, cek. Iya. Wis ben ben panen ben ben. Maksudnya jal panen satu satu maksudnya kayak siji gak siji sik. Ben ngrasakno, ben ngrasakno sik. Yo ngrasakno jal. Ndak yo, ndak yo. Ye. Yeah. Nak nak enak omong enak, nak gak enak omong gak enak ya. Yo. Kurang apa engko Depi ben di anu ditutul sik. Wes. Belum.
gratis nih. Oh, sak weteng, sak wes karo ketemu ya. Cara aku no kurang ambil ya, kurang ambil sini. Kurang ambil. Kurang ambil titik. Kurang ambil bi. Apa nganggo kambil yo? Ya ambil yo. Berarti pas diparut wi langsung dikambil entah. Ya kambil jangan campur. Dicampur. Yo telo wis nganu terus ambil tapi iki ulat. Eh, cari jebol wi yo cak iki. Kita stop. Kok kok. Wes aku sementara tak tresno aku ya. Oke oke siap. Mantenno nyampur sih. Oke oke engko karo dirasa-rasa ning omah piye engko nak. Bayangin dah sore ini menah ya jam beleni jam lemi Devi. Eh si sing jebot cek mu cek. Cek aneh. Sapa wis sapa ning jebowi. Nopino. Dipangan terus dirasakno ning kene dibuka ning kene dirasakno. Dang. Ngomong piye ngomong piye rasane piye? Wis pas. Ayo ganti. Sitae sitae. Nyo. Jam belum sih. Dipangan terus dirasano piye enak apa pahit apa legi apa getar sip enak ya yo riso enak enak yo enak bos pin kena kopi pin kena kopi pin pahit tapi yo semi piye dep iya kok guyu lho. Ede jemblem malah guyu ya. Sing di jemblem. Wis lungo kono but nyapa lungo kono lungo kono. Iya toh. Wingkes man prong but. Wis. Wis ya. Menurutmu piye jemblem Depi piye jemblem Depi iki? Wis enak, gurih, enak. Dikenyam-kenyamno metu gurih ya, but. Iya. Ah, anger nek. Nek nyakot saya suwe saya gurih saya metu. Saya metu ya, putin karo mbayangno. Gurih metu. Lha yo iya to, mbok iki. Jajal nek nyakot iki di saya rada suwi. Heeh. Dadi ben toranu ben nyampur, nyampur. Apa? Nek iso ngunyahi wi sunah rasul iki ping 48 ngunyahi. Wis kok ngitung to. Ya wis pokoke 48. Ngunyah kok ngitung iki. Oke, Lupi juga datang ke. Lupi kon mangan pisang. Pi, jebleme rasane sik, Pi. Iya, iki lho, pas. Jabe jebleme piye dirasane, Pi? Ki Lupi juga datang, Lupi review jebleme. Ora panas, ora panas. Ora panas, dikenyam-kenyam no, Pi. Kalau dibayang no, Pi, ces. Persis kayak wangi. Wah, iki persis kayak wangi. Maksudnya iki legi, manis, manis. Enak e. Oh, alah enak e. Enak tenan ya, Pi. Gurih baru. Sih belum. Karo ngopi apa teh? Boten. Enggak ya, boten ya. Ono seratan piye? Wah. Penyebutnya akeh. Penyebutnya akeh. Oh alah ini bos. Beliaunya baru datang. Ki wis bar. Ki lo jembleme wis arinjing ki lo. Kelo jembleme nanti sepil se. Kene iki tak jupuk jembleme. Jembleme jupuk kene. Aduh Depi wis mule. Depi wis mule. Janjimu ora tepat aku muncung lagi anu. Jajal sik disepil. Janjine jam 2 jajal. Ki jembleme Mbak Depi teksture piye terus rasane piye? Wah iki cintaku juga datang cinta lek dicopot langsung nak cat ayo put di anu put dicoba put jemlem Mbak Depi put enak masa enak oke enak ora padha lagi masa enak tek ngono ya dikenyam-kenyam rasane terus ya Mbak Devi, Aluna TV, Mbak Aluna TV. Piye-piye rasane? Seguyu kok seguyu. Jemblem pas. Apa artine jajaran iki, teman-teman? Ora, ndek mau. Mbak Devi ya dodolan. Terus suwe Mbak Devi ning omah. Cucupe bakul ter. Oh. Iki nambah lagi. Oleh los iki mbok go mulih oleh kok mbok go mulih. Iki mbok go mulih sadhe oleh.
Iya put rasane piye put? Bayar apa lagi? Ya bayar. Enggak kan bayar ya wekes ta Bu. Enak bos katanya Mbak Putri. Ora kan bayar. Lah iki apa sing teles-teles iki apa teles? Macrot. Macrot ya. Macrot. Tapi tenan ya nek tek-tek e. Ayo bro. Halo jemblem. Jemblem itu juga Mas Tofa sama Mas Deco ternyata. Mas Deco piye kabare Mas Deco? Alhamdulillah. Potong rambut aku. Mau potong rambut? Iya. Anu ikut sapa? Apa? Badut. Badut. Anaknya sampean sapa? Bodut. Ikut enggak? Enggak ikut. Waduh. Tadi di video call sama Lupi. Di video call sama Lupi. Ngomong apa Pi? Ngomong apa Pi? Ora apa-apa. Sapa di video call? Disepil. Nek tengen keluar. Apa? Glindu. Glindu. Glindu beduren. Cemplon. Cemplon. Anu toh? Partan telo. Iya, partan telo. Gula Jawa. Kita dicoba Mas, atau cemplon. Glindu atau cemplon. Nek iki kok cemplon toh? Jemblem. Pak Devi, Aluna TV. Mas Deco, coba Mas Deco. Harus coba. Jemblem. Kisro. Oh, beda lagi. Kisro. Ini bahasa Indonesia iki. Apa, Mas? Kisro. Kisro. Mesro. Combro. Combro. Isine oncom, pedes, ya Jemblem. Iki mungkin wong Yogyakarta artine glindo tetep. Glindo ya. Nek ning kene glindo ki jenenge lek sarimen ki jenenge celone sarimen glindo. Glindo. Iya. Jenenge. Nek glindo ya benduran to. Lah ya benduran men. Men glindo ya, men glindo. Karo apa Mas cemplon? Cemplon. Padha karo Aro lemet ngoten iki to. Jenenge kok aneh-aneh men teman guru sampean. Met-met to. Nek lemet niku sing gedang. Nggih. Met-met, bukan. Nek nggo kene met-met, nek kok kono lemet. Kan suwo ketan, Mas. Nutella. Blitar Utri. Utri merah putih anu itu ane abange ya. Cuma gulane campur ya, Mas ya. Paling taruh di kayak ikan bil. Taruh ro kayak ngene lho. Entah loro ya, entah loro langsung inti-inti ya. Petek dulu nih. Itu kasih lah. Rencana mau kemana? Rencana potong rambut. Potong rambut. Pangkas rambut Madura. Di mana? Banyak potong rambut, banyak di Gandu, banyak. Ini Gandu kan yang jalan. Ngarep ya. Aku lo ngarep aku sepatu. Bagusan kini jalan. Bagusan kini jalan. Oh iya. Telon. Ini kok Mas Becai? Mas apa ini? Gandeng itu pom ini loh. Bergandu, yang jalan blok timur. Aduh sini kan anak pom ini sini. Ya mas, kan mas? Gege. Undang aja sini. Tandu. Mas Tofane tandu lagi. Produknya Aluna TV Bos. Yang ingin pesan-pesan bisa datang langsung. Dheweke kondi tanggone tak parani nggone lurah kene jirimu nek nggone lurah. Or. Itu nek. Engkel aku. Nek teng tak telepon gak kene. Jam piro? Songoke. Bos. Kebetulan Mas Deco sama Mas Tofa tadi melintas terus ikut nyoba jemblem, ikut coba jemblem. Lagi cengeng itu siapa deh pergi? Oh, sesuatu tuh sih, sesuai acara di. Sesuai nih acara bos ngawur ya. Aku tak ingin. Alah, gue ya gue yutok. Sesuai aku bagian apa, isah-isah apa aku. Itu kan sebagai aku. Oleh. Yo, bos. Nah, Pak Hadi mau yang ketiga kalinya Pak Hadi, mau yang ketiga kali. Telu. Kawa po telu. Lah iya iki lah. Lah kok telu. Enak ya, tapi enak tenan ya. Enak.
kebon enak. Cek udang capluk, udang capluk. Capluk udang capluk. Oh. Halo bos, biar tak sepil iki. Iki bojone Mbak Devi bos, iki suaminya. Namanya Mas Riki, Rizky. Oke. Oh, kakak jemblem-jemblem iki, kowe iki melok gawe apa kur marut to, Pak? Nyuwuk ya, nyuwuk to ya. Goreng. Setiap hari gorengnya berapa biji iki? Di bijenan ya, pasokan paling 200-an. 200 biji kurang lebih, kurang lebih. Ini setiap hari habis ki ya. Yo insyaallah habis, alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus biyen wi pertama kali kok kowe duwe ide gawe jemblem, gawe apa neh apa stoke? Jene. Ora enggak, iki gawene apa? Iseng-iseng tok gawe jemblem. Yo jemblem iki tau isi udang goreng. Terus ini bos ternyata suami nih Mbak Devi juga umurnya juga ini Mas Rizky tak kenal lagi ini soalnya katanya nak neng vlog-vlognya ini dicocok nanti miring-miring merem-merem ini piye tau ki anak jadi gak tau mandek ya loh kok kenal lagi muni seperti apa ya itu bos ceritanya terus ini mau kan dek bengi aku pas lab disuruh sepil jemblemi Mbak Devi awan jadi jam loro dinteni lah cacahi bodo kaanu ki cacah bodo buyar setahun pelatihan situ anu lah ketemu nih lagi sore iki. Oke brother wes ngonoai vlog hari ini tentang keseruannya aku mau sepil jemblemi Mbak Devi terus terus apa kebetulan ketemu karo suamine Mbak Devi kita ngobrol santai ngono. Oh ya ya wes ngono wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa ya like, comment and subscribe di Kulot Channel.